Rangu gong mangarang tiasira sebit aruntang ranting Endriya temah tumlawung nenggih Sri Rama Wijaya srumenggalih murcanipun Dyah Ayu Dewi Rekyan Warasinta kang jinidrawani dening Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja yen Cinandra kaya surya kang kataweng hima peteng dedet lelimengan jagate Risang Rama Wijaya wis dungkap sakwarsa tegese setahun pinisah katresnanira kaliyan kang garwa Rekyan Warasinta bobot pepuntaning tekad Sri Rama Wijaya hanganti wadyabala wanara ing negara Guwa Kiskendha kanthi hanambak Samudra Hindi satemah bisa napak bumi Ngalengka mesanggrah ing pesanggrahan Swela Giri sedyaning kayun arsa hangrebut Rekyan Sinta saking astane Prabu Dasamuka begegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae-lae nyuwun sewu Gus ndara kula Prabu Rama Wijaya kula mboten maida runti ing penggalih sampeyan namung Semar badhe caos katerangan bilih jagat nyekseni umat ngakoni Dasamuka menika ratu sing watake angkara murka senengane tumindak nista sing ombro-ombro orang gagas dosa sing baku keturutan apa sing dadi kekarepane Dasamuka niku
malah kanthi lantaran lelakon menika Semar saged anggagapi bilih pangeran nuding sampeyan Sri Rama Wijaya minangka dados dutaning adil ingkang kedah nyirnakaken angkaraning bawana nadyan sing dadi pancatan niku ilange garwa paduka nenggih Dewi Sinta ning jenengan kudu tanggap kalian sasmitaning Gusti awet perkawis menika mboten ngempungaken bojo sampeyan sing dicolong karo Dasamuka nanging sampeyan minangka dutaning adil kapatah brasta sukertaning bawana mila Semar cunduk kula sarujuk banget mbok menawi ndika Prabu Rama sak wadyabala wanara badhe gebak peperangan wonten ing bumi negari Ngalengka nanging tanceping niat anteping tekad sampeyan ampun ngantos kleru yen sampeyan pun perang tanding musuh Dasamuka mung perkara ngrebut baline Sinta jagat niki mboten badhe nulis lalabuhan sampeyan merga labuhmu mung belani wanita nanging menawi mantenging cipta nering sedya tulusing dharma nglebur angkara murka anut marang keparenging dewa tartamtu jagat saisine bakal nyatet sejarah menika satriya niku kewajibane memayu hayuning bawana kanthi tulus ikhlas sepi ing pamrih rame ing gawe tegese pakartine satriya niku boten ngarep bebungah menapa-napa boten milik kalih kursi lelungguhan kesugihan lan boten kengguh dening endahing wanita ning jiwane satriya niku ingkang kaesti puhung anyadang lan hanyadong nugrahaning Gusti Gus Sino karta mretar tamtu ning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena dinuklato diasilir wulan dadari Kakang Semar padhang tetrawangan rasaning atine Prabu Rama Wijaya prasasat mlaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu dene Kakang Semar paring dawuh paring pitutur tumrap darmaning satriya kang bakal tak lakoni Kyai sing tak jaluk sing tak
tak jaluk mung donga pangestune Kakang Semar Badranaya. Sak rampunge Rama Wijaya lan kabeh wadyabala wanara nambak Samudra Hindi. Sak mengko Rama Wijaya wis napakake sikil ana bumi negara Ngalengka. Tak jaluk panjurungmu. Aku bakal nyabrang getih peperangan musuh kelawan Dasamuka sak prajurite Kyai. Inggih Ndara, inggih. Sampeyan nganggo tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi kasembadan ingkang ndika gayuh satemah saged rubuh angkaranipun Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja Den.
maju maju Yo maju yo domba Senopati negara Ngalengka Patih Prahasta iki Hangudarit yasra riwut Urwati rawat wawadi Wadi lamun kauningan
Slendra kang rasa slendra kang jiwa. Patih Prahasta. Aja gembela sing dadi sirahmu. Dupeh kowe wis bisa ngalahke aku, Jaya Anila. Tak akoni nggon okol aku kalah nanging akalku bakal tak gunake kanthi bener becik. Tak kepruk tugu. Kelakon pecah ndasmu, ilang nyawamu kowe Senopati Ngalengka, Patih Prahasta. Edan Rama Wijaya kendel tenan. Indrajit rene. Anakku sing ndak tresnani, bocah sigit, bocah jentara, anakku sing tak deng-deng kaya kendang. Indrajit, kados pundi Rama Prabu Dasamuka? Edan tenan, Jit. Sing edan sinten? Rama Wijaya kendel tenan sing dadi TKT. Liripun kados pundi Kanjeng Rama? Maknanipun kados pundi? Rama Wijaya wani mlebu ana kandhang macan. Yangsat wis timbul peperangan sing gedhe, wis dumadi peperangan sing gegirisi. Ing antaraning prajurit Rama Wijaya sing wujude wanara utawa bangsaning kethek lumawan tanding wadyabala saka negara Ngalengka Diraja kalebu pamanmu Patih Prahasta gugur musuh kethek sing dedeke sak kebel wulse biru jenenge Jaya Anila. Menawi kepareng kula sumela atur Kanjeng Rama Diwaji. Matur apa? Peperangan punika sipatipun wengis. Perang niku kejem.
ingkang dados korban boten ngemungaken para prajurit senopatining nagari ananging para kawula alit ingkang boten mangertos kintang kimpuling lelakon inggih tumut dados korban wengising peperangan lan ingkang handadosaken perang gegempuran menika awit paduka Kanjeng Rama wanuh wani hanyidra utawi nyolong garwanipun Prabu Rama Wijaya nur inggih pun Rekyan Dewi Sinta. Lah Kanjeng Rama supados saged dipun sigek peperangan menika supados peperangan menika saged mandheg sumangga diwaji kula aturi mangsulaken mbalekke Rekyan Sinta dhateng astanipun Prabu Rama Wijaya. Piye? Tangkemu balenono. Piye? Sumangkahang grosro sombar lindhu bumi kuncing kumaludha guntur kepuk ana paribasan yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kowe ngerti apa ora tembung kuwi anggepmu apa mulang karo aku? Pinter kowe timbang Dasamuka. Iya. Yen pinter kowe sing dadi ratu dapurmu, ngerti ora? Kowe bayi wingi sore mejang kaya dalang nuturi kaya kiai. Ngaten Dewaji, awit wonten paribasan ora sak kakek nganggo paribasan cangkemmu. Kowe kari manut karo bapakmu. Apa butuhmu tak cukupi? Apa ora ngerti yen bapakmu ki ratu berbudi bawa laksana dasare berbondo ya berbandu berbondo sugih raja brana berbandu sugih ing Wadyabala Dasamuka ratu sing dodeng samaladeng sekti mandrakuna kena ing lara tan kena ing pati merga anggaduh aji pancasanya kupingmu rungokno iblis karo wong tuwa malah mejang ora tau menakne wong tuwa wiwit cilik tak gedhekke ning bareng gedhe kowe ora tau menakne karo wong tuwa kula sampun nate menakne jenengan kapan kowe menakne aku nalika kula tesih teng jero weteng sampeyan apa mboten enak terus cangkemmu ya nyuwun sewu Rekyan Sinta niku umure niku sak anak jenengan. Rekyan Sinta niku umure sak putra jenengan, tegesipun kacek umuripun menika tebih kacek umure menika adoh kalian paduka Rama Prabu Dasamuka. Loh, wong tuwa kaya aku entuk bocah nom padha karo entuk jamu, ngerti ora kowe? Raimu ngono. Tur upama aku kelakon rabi karo Rekyan Sinta, Dasamuka ora bakal dadi rasanane tangga teparo. Lho, sababipun tuwek sing lanang timbang sing wedok. Merga kadang kala sing dadi rasanan ki yen luwih tuwek sing wedok timbang sing lanang. Napa wonten ana? Nggonku kono ana. Jaka umur 18 taun rabi karo Randa tuwek umur 70 taun. Bareng rabi tenan dalah dadi gegeran karo tangga teparo. Lho, gegeranipun sebabipun napa Kanjeng Rama? Pas malam pertama Jaka mau suarane krungu karo tangga teparo. Suaranipun kados pundi? Jakane mau muni karo Randa umur 70 taun mau. Muninipun kados pundi? Lho, Mah kok seret ngono.
Lah kok rondo tuwek mau nyauri, rondo 70 tahun, rondone nyauri pripun? Ya seret to le wong ki ketut sak jarike kok. Aja guyu tak kepruk boto. Lho, Itadit, kados pundi? Dina sak mengko wis dadi sumpahe Dasamuka, wis dadi sumpahe Rahwana Raja. Luwih becik tak entengke patine Dasamuka, luwih becik tak entengke patine Rahwana Raja. Timbang wurung, timbang batal anggonku dedaupan karo mantasaning widodari Rekyan Dewi Warasinta. Lajeng punapa ingkang kedah kula tindakaken Kanjeng Rama Dewaji? Lumarapo menyang Gunung Gohkarna. Timbalana celuken pamanmu Kumbakarna. Kang sakmengko lagi tapa nendra utawa tapa turu ana ing sukuning Gunung Gohkarna kana. Mbah piye caramu, mbah piye reka dayamu? Aja pati-pati baliyen durung bebarengan lakumu kelawan pamanmu Kumbakarna. Lho niki ngestakaken dawuh amit madal pasilan budhal Tira iki Indrajit. Iku saknyatane Sasi
palugon laguning lekas lo kita linut tinggi tung kadung kadereng among ngun manah rahayu hayu ana tan agolong gumolong manadukara Paman nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ingkang ageng paman. Ripalenggan sak mangke ing putra kula Penindrajit Megananda ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo sowan ngarsanipun Paman Kumbakarna. Awit awrat nampi perintah saking Rama Prabu Dasamuka. Bimrih hanjugaraken paduka paman ingkang nembe tapa nendra. Paman kawuningana bilih dinten sakmangke sampun dumadi peperangan ingkang ageng paman. Ing antawisipun wadyabala ing nagari Ngalengka lumawan tanding wadyabalanipun Sri Rama Wijaya. Kathah kurban bebanten ing peperangan dinten sakmangke paduka paman Kumbakarna dipun aturi seba wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Dewaji dhateng Stinggil negari Ngalengka paman. Paman kula aturi wungu paman. Paman Kumbakarna kula aturi wungu saking nendra paman. Dinten sakmangke paduka paman kinen ngadhep wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Dewaji sareng sak lampah kula. Paman wungu paman. Paman tangi paman. Paman tangi paman. Turu kok kaya wong mudar. Paman. Paman. Paman kula aturi wungu saking nendra paman. Tangi Paman Kumbakarna. Permara reh mangosamya ngambrang pati karonaning kaswasiring marga hamalakung risang kanta matrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrang sang wayah surya mangrang sang wayah Omyos amara wayahan poho iki jane turu model piye kok digugah maksa ora gelem tangi apa kudu Indrajit Megananda nganggo cara kekerasan Paman Kumbakarna tangi paman.
Paman. Paman Kumbakarna tangi mawon. Paman. Paman Kumbakarna tangi paman. Monggo dipun timbali Kanjeng Rama Dewaji Prabu Dasamuka. Paman tangi mawon. Paman. Paman. Pak. Paman. Monggo riyen Raden. Pagyatare sanggapirang ore nanggul ginembit-gembit do sangretnaning bawana ing edan kok Indrajit nganti kentekan akal anggone nggugah Paman Kumbakarna aku kudu nganggo cara sing kepiye ing atase tak gugah nganggo gaman nganggo sanjata parandene karo Paman Kumbakarna babar blas ora ginawe rasa kok piye lung piye mbok ora ngerti aku mbok kowe kuwi melu usul mbok kowe iki melu urun rembug aku ya ora tau usul kok Kang pokoke kancane ngalor aku ya ngalor, kancane ngidul aku ya ngidul. Rombongane mangkat aku ya melu mangkat, Kang. Oh ngono. Rombongane Mase ya melu, rombongane adike ya melu. Ten Akbar ya melu, Babang Dalang ya melu. Sing penting uang masuk, Kang. Mbolang budaya. Iya. Ngaten nggih Gus Raden Indrajit. Piye kok? Kang Paman Kumbakarna niku mboten sak lumrahe wong turu, mboten sak lumrahe tiyang sare. Kenging winas tantapa brata. Lah, nek jenengan Raden Indrajit mega nandha nganggo cara sing kasar, boten badhe keng Paman wungu saking nendranipun. Lah banjur piye to, Gok? Ngaten mawon. Nek nggugu kalih ucape Togok manggugah sarana cipta. Ra omong mau-mau kowe.
Yang umbo karena kasebadan kangka esti yo bungu netro gunung karna Istirahat. Oh, paman. Putra Pandhawa Katiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana wong samirana lan warayang Pancabayu wisikan pagulingan limo orang graita jebul Indrajit sing gugah anggonku turu inggih saderengipun sembah sungkem kula katur paman ing panglebur gangsa ya wis ndak tampa cah bagus waton ora selak karo batinmu kowe munggah ana gunung Goh Karna kene kowe gugah nggonku turu mesti dikongkon karo geranganmu aku wis suthik karo bapakmu Indrajit nyuwun pangapunten paman nyuwun pangapunten kula namung saderma netepi kewajiban Indrajit namung sadermi netepi jejibahan dipun utus kalian Kanjeng Rama supados ngaturi paman ing panglebur gangsa prapta ing pendhapi ageng nagari Ngalengka Diraja sakmangke perang Palwagakara perang kethek musuh raseksa sampun kawiwitan paman tegese bapakmu isih kenceng gone kepengin rabi karo Dewi Sinta iya nuwun inggih paman malah atur wuninga sampun wonten senopati Ngalengka ingkang gugur wonten Rananggana nuwun inggih pun Bibi Sarpakenaka tuwin Kanjeng Eyang Patih Prahasta paman dalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Yayi Sarpakenaka paman Prahasta ora ngerti pojok pleret kintang kimbule lelakon melu dadi kurban kawengisane Kakang Rahwana mung perkara ngono wae kok pamanmu kok gugah Jit inggih semunipun Kanjeng Rama sakmangke sampun tinar buka penggalihipun malah panjenenganipun paring dawuh menawi mangke paman Kumbakarna kersa rawuh wonten ing Ngalengka Kanjeng Rama badhe mundhut seserepan sarta pamanggih egoh pratikel saking paman Kumbakarna mrih saenipun Kanjeng paman lan janjinipun Kanjeng Rama sedaya dawuh pangandikanipun paman Kumbakarna mangke badhe dipun tampi kalian Kanjeng Rama apa kena tak gugu omonganmu Indrajit inggih menawi Indrajit goroh gulu kula ingkang kula totohaken ya
yen tak timbang-timbang iki isih ana wektu kanggo dandani bobroke Kakang Dasamuka. Yen pancen Kakang Dasamuka tinarbuka kang dadi nalare weruh sing dadi kautaman, aku gelem sowan ana setinggil Ngalengka. Mula Kang Mangkon Indrajit, ayo tutna sak lakuku ngadhep Koko Prabu Rahwana-raja mbarengi lintang alian. Muga-muga negara Ngalengka enggal antuh pemadang. Sumangga kula dherekaken Kanjeng Paman Kumbakarna. Yeay! Say! Oh! Kapan nyoto saya tidak tangkap purba dening manungsa ya. Hey! Sinto! Oi! Oi! Ingkang Ya. triprasara Kudu dadi bojoku kowe Cahyu. Woi! Ah! Woi! Woi! Iki Prabu Dasamuka Rahwana-raja Ratu negara Ngalengka Diraja.